Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ingkang kawula urmati Ibu Bapak Guru kaliyan reca-reca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringaken kasihatan supados saged makembal wonten adicara menika. Kula minangka dados panitia wonten pengetan Dinten Pahlawan ngaturaken kathah matur nuwun dhateng Ibu Bapak Guru kaliyan rencang-rencang. Dinten Pahlawan dipun pengeti dening wargi Indonesia yaiku 11 November. Pengetan punika inggih dinten bersejarah amargi mengeti perjuanganipun pahlawan wonten kutha Surabaya nglawan bangsa asing. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah ngemut-emut wangsul bab prastawa Dinten Pahlawan. Saged dipunwujudaken ngangkungi mupuk tresna tanah air kaliyan boten nyupekaken jasanipun pahlawan. Semanten ingkang angsal kawula sanjakaken, kula nyuwun gunging samudra pangasami menawi sedangu ngendika wonten lepat tembung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ya.